Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sampean kudune ngerti dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremaning Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, seduma bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasan kuwi. Ono dewa medhon tenan. Wah, oh aku tatapan ya, Cuk. Kaya ora. Ya wis ora dewa wis. Nah. Anjur wedi lah. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Oh, sidane demit sidane. Ora dewa. Nyemelangi enak dewa. Nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Loh, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, amen kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu. Asane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasatan keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe ya kuwi bangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati, ming kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang kula. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karang Kadempel. Wigatine. Ora ana lho cobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang nyalira Jawata. Ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya omong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana, nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Kula pratakon ning Karang Kadempel iki, kula pratakon ning Karang Kadempel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapte negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Ha, kanthi cara mengkono. Kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa kepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Nah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Karya Jagat mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika kebawa keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Durna rawuh meniki kalian Prakyanapati Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa cobi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dening Yai Segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah pewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa?
Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Mergo Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, muridé kok ora becik. Ya niku sing ditutul ya gurune. Piye le mulang-muluk karo muridé. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mengajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten. Kula nek Begawan Duna rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula. Loro, kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ilmu kula niku mung ilmu cethek. Ilmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan. Luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara kula Begawan Duna kula nyuwun pangapunten menawi jenengan dika penemban Duna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang pangacating tawang susuh angin ngendi nggone lole somo nanti do wela ya kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar yen ngono cecok kok yen to ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina elinga Semar Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha tulasing Begawan Wiyasa ing Satarga ya kok dadi kowe ban cindhe ban cilatan yen Pandhawa mbok ban cindhe yen Kurawa mbok ban cilatan ing atase aku apik-apik sowan ning karang kadempel mboyong marang kowe diutus dening anak Prabu Duryudana ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Duna nyerekake atining Begawan Duna mangke riyen kula nyerekke nggon napa kula omong niku kanggo kula tata aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Duna lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono lho kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung sing iseni Begawan Duna tak iseni ngelmu sing apik-apik terus kowe kandha karo Begawan Duna kowe matur karo aku sing gawe Begawan Duna sing dandani ya kudu Begawan Duna yen ngono terus Pendhita Ngastina kuwi gaweane apa nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel coba aku tak takon karo kowe apa kaya ngono kuwi nyerek-nyerek ati nuwun sewu sampeyan niku pendhita kok isih gampang keblanang penggali to sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan niku wateking Brahmana nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke mboten sang nganggo kethu sampeyan ngangge caping mawon sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine gampang murup penggali nuwun sewu Ndara nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur Kurawa pambegane angkara murka Kurawa niku sawijining wong sing wis ora iso didandani lah pripun lah wong gurune watake kaya ngono napa meneh Kurawane kowe aja mangku gawe ngawur sing marai Kurawa elek kudu Begawan Duna sinten nek dudu sampeyan iki sing mburiku iki sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho wong kula ya ora ngapa-ngapa ben wong loro dik pate mengki ndak kula rumangsa ki jenan ora di kanca kaya niki sing gawe jar sing gulang-gulang karo Kurawa iki dudu aku dadi aja nyala karo Begawan Duna nuwun sewu contoh sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung mboten sakakean pangandikan saniki sampeyan gelem kondur napa mboten mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel kula ora gelem bali kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel lho nek ngono pancen niat ora gelem tak boyong nang Ngastina monggo Semar ya aku diperintah dening anak Prabu Duryudana Bawa Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina ateges Bawa Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ayo wonten negari Ngastina ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong nglawan kowe luwung kowe bakal laru
paripaksa. Lah nak tenan to. Kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate mung mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora ngerti karo anak-anak. Kuwase kowe mangan ta ora? Yen kowe ora gelem mangan, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning mlebu Karang Kadempel kene bal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi alus regane atiku. Terus? Nesu ora kowe? Ora. Bagong ku sing biasane kena surat, Gong. Dian, Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh, goblok kok Semari. Lah wis ngaruh bapakne mulai goblok to. Goblok, ana ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nulis omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar digawa ning negara Ngastina. Terus bapak mau. Dasare ngopo sih? Bapak kepengin rampoke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedel. Bareng ketemu yang waras le. Aku arep muni jengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahi kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja men kowe ning kawula sak Karang Kadempel tak katutke. Maksudnya karo kawula Karang Kadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karang Kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Bagawadana. Cangkeme sapa wing? Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelangi. Sapa terus yang muni ngono kuwi? Bagawadana. Yakin? Yakin. Kok aku nesu kok ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, kan takon apa? Sampeyan mau ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mung suwe dudu sapa-sapa ning kula, sampeyan kudune ngerti. Dina Senin demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, seduma bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapaku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasan kuwi. Ono dewa medhun tenan. Wah, aku tatapan ya, Tru. Kaya ora. Ya wis ora dewa wis. Nah. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Oh, sidane demit sidane. Ora dewa. Nyemelangi enak dewa. Nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kamituane Karang Kadempel. Ah sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni
bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, amen kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ora jamak-jamak. Gawake sabune garing barang ora dibilasi. Ah banyune entek lagi sabunane. Moyo mencetak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Ah, mepalange aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel, dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to yo kowe. Ngono apa maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, jajane Bagong sing diku ajanging peperangan. Wah, edian. Ngleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ra temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Meme mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter kate dayang. Wah, panas mane jajaran sultane Bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal tak tinggal loncat. Mati Begawan Durna mungsuh Bagong, luwung ora urip nang padang. Oi, kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dora kok dunane kancane to ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Lagi tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora kangsen kok. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis sapa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Oh iya lali. Lha pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka tak basane. Kae saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus urung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngopo ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Ha kowe ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susu ing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna ki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Gayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih, nggih ngapunten emosi. Apa? Emosi. Emosi ya. Nesu, emosi kula. Oh, cerewet banget. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rayu sondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya iki. Heding. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki murid Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna. Nek karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe ora lorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maksudsu wale maksud lu yen pancen barwani karo Durna mungsuhe iki sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke, Gong, sadar Gong, cerewet meneng. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wes biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk nang kalen biyen dak cilik. Sing ngomong sapa mbok mikir. Sampeyan niku cilik. Tak totke nang ndi dolan nang ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Ora ana ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngele. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat.
rumangsane padake. Hah? Aku lak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggalih kanthi permana jati. Banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Wih lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora nangis kok. Sing tetek. Utenge mak senut. Anggere tanggo bengok mak senut. Pokokan sambel itu. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuciki nganti. Banyu suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Gua Sigrangga, ning Alastik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Hah. Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane, ning Durna kepengin njlomprongke sampean teng juranging pepati. Ning mergo sampean percaya, ora tekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Aku kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro, sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna, sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Tengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahaning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Dian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Tak cerdas sing padake. Nyepeleke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok seprene sampean sing duwe kepercayaan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bong. Bong pahit. Dhuwur ngambung kisor becek. Oh, tante. Ngawur. Munia saiki. Munia, apa kabeh labuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ilmu. Kapinteran Durna iki ora duwe ilmu. Kawaskitan Durna iki dudu dununing wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok til. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Dene sampeyan durung percaya dan masih sanksi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Rampung ya, Gong. Wis kok, wis. Oh, muni ana iki. Kula ngerti saka sapa. Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Lah nesu. Kaya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane ora tak totok ndunmu. Busi wis ora kanggo gawe. Di starter ra tau. Tak takono wis aku. Iki sing ngomong, dadi sampeyan aja banget. Oleh sampeyan ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampeyan nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora ulung sampeyan iku mungsuh bapakmu dhewe, mungsuh Begawan Durna. Monggo sampeyan tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampeyan bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki kaya cerdas men ta iki. Ya kala-kala Ren. Kalau iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Adol Bagong. Oh, lakon kok jaluke mung Bagong metu sore. Mbak aku lagi dadi rol tahun iki ya ora apa-apa. Ya wis ben pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge itu? Ah ora ngerti sarta omong apa. Apa jenenge? Ala apa? Jenenge Sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum blasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Non,
aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Wis tau dijak kok. Wis aku perlu Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icip isik, niki terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngon ngapunten kula kepeksa ngoten niku mergo kula ming dunungke mawon kok sinuwun. Iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa kepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan Bathuk Bolo isi madu. Ya mung kono kawan Bagong. Ing satemene wis bisa narbuka penggaliing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, Apa? njaluk ngapura karo Bagong kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing ngomong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Ya remen ya remen. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Ku mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali tenanan Bagong wis halus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah ngono ya sapenake dhewe. Bagong, Nun. jarine mbarep kakangku. Kowe Bathuk Bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Ora dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur nang nglir wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna yang nggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kewaton sapenake dhewe apa-apa ki dipetung aku omong ngene iki tuna batine piye, aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur dumeng kegongke aku satria digaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke nganggo sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya, aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis didodok lawange. Deng Bagong. Terke nang kono, ora sarungan tok. Lho tak tutke to sampean. Jaman kelingan dolan, jaman teng kebon iki. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus, Yo, matur nuwun. terus mangke nggih to. Setan wong tuwa kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeblong terus minggu. Wis tau kok wis mantul tenan aku. Asem kok. Aku eling ngedhuki padase atos banget kok. Jluk-jluk bareng jero iki terus dhek mekang-kang kae. Matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Tolong ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya. Ah wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong, Nun, aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka. Ora. Kae ra senengane roman ta, Tru. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetemu ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok lah ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus do jak temu-temu ning nggon kalen garing kuwi. Kejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula ora bingung. Wong bar garing apik-apik kok. Jare kula kemproh. Jebul kejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kok kaget ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka kula singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, wis tak dawuh. Nggih, Pak, wis tak dawuh.
Mengki kula kandhangan kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya ndara Werkudara Janaka nggih ngewangi. Yo aja kuwatir. Iya ya aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tasih wonten ing ana dongeng ndek-ndek si talunggo makan ana munggo apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lagi ya bener kandamu lali sumber ketiwasan ngagelah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyayi Petruk sampeyan mriki butuh napa dolani karo Bapak Durna dicamah asmani karo Bagong ayo di Bagong tak pecahe sirahe butuhke aku wae Gong aku sik kowe iki rasah kesusu to aku melu omongan kok nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata oh iya Kartomarmo iya dasar Puranyata kowe wani karo Begawan Durna wani mergo kelakuane Durna sing ora apik aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik pendhita sing angkara murka wajib apa tak bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa aja meng kowe mo grubuten sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh kon ngrubut Petruk lho kok aku sing arep perang sapa aku sik aku ki meng nantangke kok istilahnya aku MC-ne oh kowe sing sambutan tuan rumah oh iya mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge ular-ular oh iya tum dhewe-dhewe wani karo kamu apamu sing tak wedeni leno pangindamu tak canda tak glethuk ndasmu tinjung akhirat nyawamu minggir kok tandangane oke siap lho Tru iya kalah awas kowe ora iki ketentreman karang kadempel gumantung kowe aku karo gareng iya sikat Tru iya maju mriki nek sampean kepengin kewirangan ora minggat Petruk kandha belum bilani Bagong tak kadutke dosari mang mriki kula mboten wedi kali sampean Manggung kampung bagus bener ya
Garing dasar kepara nyata awake ming sak biting maju ning peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna ora gelem mulungke Semar Karang Abang Karang Dembel piye Karang Abang Karang Dembel wani mungsuh nolak Gareng tinjung akhirat nyawamu Dilereng ora Kok nglereng-ngereng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Siapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Canek menangan aku nek ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka ndereke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya apa? Dursasana kan maju nak poteng-potenge kandhane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal ucat. Pono kawan gugu karepe dhewe. Kalau reng wonge Sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasah direh. Petro wis gelut. Aku wis gelut. Aku ngapa? Ming paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis Sumbar. Weh. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiran aku tak totoke legane atiku. Edan joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget glereng. Aku isane joget nguncalke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah edan mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene kan ngono nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti arep ngerusak Karang Kadempel dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau mungsuh wong ringkih kaya kowe. Mungsuh ya sing gagah-gagah sisan. Mungsuh ya sing digdaya sisan. Mungsuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kokoni wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Apa kowe ngecel karo aku? Ini ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis syarat. Ora minggat pecah siramu. Nya. Lho. Ngopo kok nya? Lho, kowe ngopo mau niku pecah siramu? Nya. Nya pecah, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecah, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti sak kendel.
Pecah silamu ya, guys. Kowe wani wong ngene iki lho karuan wani nek aku sing muni pecah silamu dur. Kowe mesti mak teratapmu. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi ngopo aku urip bendina meng nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 tekor. Nyo. Bedan ora edan serius iki, Nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo wis 20 tahun aku, sumpah, Nyo. Weh, ya tenanan kok. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe, Nyo. Nek ya kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ya ngono kuwi, kendel aja kendel. Men cari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Ya wis. Weh lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Nyo. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyo. Nyo wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Yo, ayo. Ayo, wedi saka arep mburi kowe yo, ayo. Iki ngapa tawa apa ngapa kowe? Kaya aku iki lho, nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi mah yo, lho kene iki mat. Lho, ora gelis, oh, mat yo mat yo, ayo. Mburi kowe yo, ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya iki lho, nyo. Iso aku yo kok, nyo. Ayo bareng apa? Mburi wae nyo, mburi nyo. Pajange cak kendel isih. Wis yo modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nyo aku sik nyo, sampean pangeran pati tak punjung nyo. Lek pecah, kowe lak domong kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nyo, nek sampean mecah siraku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyo, malah tok enteng ke patiku nyo. Pecah siramu. Nyo. Kowe iki domongi ngayal lho, wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demit iki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wis ngantem kok wis. Meneh ora? Oh, meneh. Nyo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho, yo. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe ngumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene tenan. Oh, aduh, modal iki. Ya adil ora kok modal adil. Ya, aduh. Aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Nyo. Bismillah. Ya. Ora kabari sik sadurunge. Ya piye. Wingi bar tanggung ngantuk sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes, utang loro ya rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Oke nek semono. Wah. Ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Yo. Mati dengan kuwi kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kowe. Ayo kene keteran. Nyo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Yo. Kene. Nanya baca kali. Lu mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bleduk mlayu rono. Iya. Pisan ta lagian? Iya. Madhep mburi. Oke, yo. Waduh. Kurang pisan. Yo. Ta. Ayo, sak bantermu. Hop. Ter.
nglekar lek. Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe ayo gentenan. Makane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon? Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana ngedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene to nek ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa aku dene iso mikir nih. Penyakit kowe. Kula tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak areng ngedepe iki, kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Rene. Ora ana bandem watu. Iya, iya. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek nesu ngopo? Medeni tak omong. Aku nek nesu tanggaku geger pitike lak bediki kabeh. Udah aku mbaudu, Pak bedek kabeh belah kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni tak omong. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Lapar du lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karang kadempel ki ora dosa ora dulu ora ngono iki. Durmar boyong Semar kok wong karang ora dikatuke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang Sengkuni ngono maksud dalem Pak Guru ngono ya. Ora iki aku isine kan. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora keprok watu apa semaur? Semaur, semaur. Semaur. Ah, ngono. Kuwi iki ya. Ayo lunga ngisor. Nggih. Sengkuni dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Nginjen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok? Rok di PP. Kok kita apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Tak kira. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo, anu nyanyi. Wis kono ora. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng, Nela Gareng anu. Nela Karisma. Ayo kowe nyanyi, mentok tak kandhani ku anggere mandhok buandem watu. Mentok ngono ora mentok. Iya ta kowe. Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu hafal mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhani. Ngono. Mentok tak kandhani. Bebek, ganti bebek. Bebek atus kali ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng buandem watu kowe. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dipate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki pate, bebek. Ngisen-ngisen ki. Pati yang ratu gong bina kok nenggaran nyanyi bebek atus kali sakjane dhewe. Tenan mboten? Bebek atus. Depate.
Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Dik Pati. Sampeyan niku piyayi luhur. Wong nomor loro teng negara Ngastina. Wong sak negara mbasa kabeh karo sampeyan kok bebas-bebas sampeyan ae. Amun kaya ngoten Dik Pati. Bebek.